bojo ora cukup siji isi golek selebriti hasil korupsi. Aduh tumpakane mobil Mercy pinike nang luar negeri, rakyat cilik didolimi saben dina mangan ati gigi cari. Saiki berlomba-lomba padha rebutan kursi, sikut-sikutan supaya oleh posisi yen wis dadi ada ingkar janji. Salah musim kampanye janjine gede-gede, milio aku dijamin penak ngene, nanging kabeh ora ono nyatane, mung nyatane sugih dewe. Saudara-saudara sebangsa dan setanah air, masih banyak yang harus kita kerjakan. Pendidikan berkualitas, fasilitas kesehatan, memperbaiki yang tidak baik, dan melanjutkan yang sudah baik. Apa betul begitu? Regasane koyo ngene, Celeka saya kere pejabat lindu janji bisane kamu ngapusi kaweane mung ngapusi duwe rakyat dikorupsi, bojo ora cukup siji isi golek selebriti hasil korupsi. Tumpakane mobil Mercy pinike nang luar negeri, rakyat cilik didolimi saben dina mangan ati gigi jari. Kaweane mung ngapusi duwe rakyat dikorupsi, bojo ora cukup siji isi golek selebriti hasil korupsi. Tumpakane mobil Mercy pinike nang luar negeri, rakyat cilik didolimi saben dina mangan ati gigi jari. Kaweane mung ngapusi duwe rakyat dikorupsi, bojo ora cukup siji isi golek selebriti hasil korupsi. Tumpakane mobil Mercy pinike nang luar negeri, rakyat cilik didolimi saben dina mangan ati gigi jari. Tuh sampai lali, coblos saya ada ya.